aja karo Durna Setyaki. Nek karo Durna iku piyai semene iki padha wis padha metung ora mokal Setyaki menang karo Begawan Durna kuwi ora mokal. Wong yo nom kowe rusak kowe. Ya coba nek pancen kowe wani sing kan nyekelaku iku dudu Begawan Durna. Ning Begawan Durna kuwi kongkonan anake murid loro Werkudara karo Janaka. Nek pancen wani mungsuh Werkudara karo Janaka, aja mungsuh Durna. Wani ora? Aku ya wani. Lagi ini kundang gentune limo gini. Apa lawan ya? Aku dulang gede cok dan apa-apa. Gelombiar-gelombiar. Gede bluk kan. Kalau ya ini kekaran armicek kan. Apa-apaan? Janoko kayak orang apa-apa nih, rasa wedi. Kalau juga ngebarakan. Tak kebarakan. Jangan pakai itu. Jun pamit, sing hati-hati, kula nyuwun pamit pecah. Kok jaluk pamit mati iki piye? Taun tebu kula pecah. Ora ora, nek mati tak uripke. Lah kok menapa? Kembang cangkok Wijamaya. Lah kuwi lho, nduwe kembang barang kok kuwi. Kuwi kirim ra tau tuku kuwi. Kok ora bu kendel. Jaluk kaya Petruk to. Tak soal aku kusuan campur neng kota Arab Petruk. Sikile Petruk nyangkrok-nyangkrok. Ada aku tularan ul. Wis ana mangkat nek men tak tontone kaya ngopo Senopati Ndarawati. Nyuwun pangestu. Saya penjenengan ajeng pilani Begawan Durna. Wah, mesti gawe bapakku. Kowe wani joto si karo Begawan Durna padha karo wani karo Werkudara. Ji, kepeksa kula wantunan panjenengan wani karo aku. Ingin kula wedeni melawani kowe. Nek pancen wani kok ngalno dadamu. Wah, idak kepek. Ayo, kowe opo aku sing tekane mati Werkudara. Cilek ana gedhe birawa kowe ditendang diajar. Kowe ora ngantuk Setyaki, sampun ngantuk. Lah kok ora ora? Kula antuk mboten menapa-menapa. Werkudara kuwi pancen diat. Diantem karo adike ora apa-apa iki. Kok yo regane adine ambruk ora ketang dira. Diantem kok meneng bae. Kowe kalah, Dere. Apa usaha kamu? Apa daya kemandhenmu? Pun marangaken. Tak kemana kaki? Pesu? Iya, entok. Pulau Mentolo, dan kakak Mas Werkudara. Dibun barang akan. Entok, tak kemana kaki? Rotring, Merisani.
lombok amas kuat nampari goto besi kuning. Kau harus tegar tenang toh. Iya toh. Jadi kau nak geli barang arah toh goto besi kuning. Orang itu. Wah, ini aneh aku jauh. Jadi kau nak geli barang arah toh goto besi kuning ke orang itu. Masa turun gak tadi? Barang toh goto-goto ini dia kok orang itu ngomong. Nek aku dorong itu tamani godo orang kuat mati. Kajengi pun nyatane yo. Kulo yo loro ditendangi. Lah iya bener ditendangi loro. Ngono iki wis iso dawuh sampe nek iki. Sedangi. Sedangi. Ora sah dipadak-padake suarane ngopo. Yo men to yo men. Sedangi. Oi kena. Oi, sengit ta. Gila jengah sani pun kowe entuk perang ning aja gunake pusaka. Lah kula diajar. Diajar ya dirasake. Menapa dipun ajar niku boten sakit. Kula sakit kok ora. Terus nek ora napa? Males. Nek kowe males karo aku Dara Janaka kuwi padha karo kowe wani karo kadangmu Ndurwati kowe wani karo panjenenganing sun. Kae adikku, kae Pandhawa, aku Dara Janaka kae Pandhawa. Kowe ngerti to? Caketing nata Ndrawati karo Pandhawa kuwi ora weruh to. Lah nek cilik loro gedhe nganti katriwandan adiku loro kae aku sing ngrekoso. Ora we. Ora weruh karo senter. Mbok panjenengan kondur mawon ngono Mas. Kaya sing ngono. Kuwi senengane meng ngono iki kok. Gampang nesu lho. Ismara, emosi kok. Ora ono wis kaya omong bangane ora omong kok. Kendel, kok sawet badhe mejang Setyaki. Wah, mejang opo ora krungokke. Kresna karo Pandhawa kuwi embane kaya godhong suruh. Tidak injet Setyaki, ya tidak ada Sengetan Loh melu tau Kok jengkel kira Pendah-pendah, ngeri orang ngomong ke sapi. Ini ya Setyaki, kan apa sih? Kowe ora kena yen to nganti mungsuh karo Dara Janaka aku ora eto. Setyaki, ora dawuh. Udawa kae kon meneng tapuken cangkeme. Ganggu wong nyambut gawe. Lajeng kula kedang kados pundi? Ngene wae, kowe diantemi ngrasa lara to? Nggih. Tak paringi pusaka. Pusaka apa? Sekar Cangkok Ujomulyo. Pestu napa? Kusike. Golek males tau cok. Gelem kok. Kerso. Kuwi pundinen nek kuwi mu di Sekar Cangkok Ujomulyo kuwi diantem ora ngrasake lara, kuwi dipateni ora iso mati. Pestu napa? Iya. Wah, ala niki. Wah, burung tau lho di sini kembang. Kepala kuwi sing adine. Aku tau sini, aku iki kakane kenal-kenal ora nek kuwi dolok kandang. Samber karo ini kowe iki tau wis ditembak. Lah kok kowe malah wis ngrasake ah edan kerso iki. Nek jane ngono kuwi ah ora adil kerso. Ae no. Mantep ati lah. Gelem kok kerso. Ya. Mula. Kaya ngene iki to. Kok kaya jamur lethong. Kok ora bener kok. Ora nganteng lho. Wis jur kaya jaman nek Widoro kandang nek gojek karo keplak-keplakan. Wis ana gawanen.
Wis tak kedhawu. Lah kuwi nek di nang kantin kromak ya ora momot semono gedene. Kulo copi ora. Iya. Oh, ra tenan to, he, metungul he. Wis ana kowe diantem ora ngrasake lara. Kowe dipaceni ora iso mati. Estu opo? Iya. Wah, nyuwun pangestu. Estu. Sing ati-ati. Wah, gileleng. Gileleng. Di ajar ora ngrasake lara diapateni ora iso mati. Yo, kaya cok, seneng Setyan. Mutar kowe bakale. Kok malah mujake mutar. Lah aku sing itu aku kakange ora tau disili kok kowe malah disili. Jang kula sambuti. Nang. Wah, ben aku si awas. Bajik kayak kemana apa? Loh, kayak gitu. Mana ya? Kembangnya lah wangnya kok, ngeri sotak. Aneh-aneh. Mangkat tuh. Sedih kok. Sembelelek, ayo sikilmu gunakno, nyok, buri wobi, gondodo pemas, nyok, gunakno sikilmu, wah jemblong dadamu, ayo jajal. Kremek. No. Dodo. Muri. Silah. Pecah silahmu. Nyo. Pecah dining Janoko. Jajal. Kembangnya. Kau ngeropo salah meneh. Jangan kau kisatrio kau tak jongkong jongkong. Nanti jengking jengking kau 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 Seneng aku. Ape tenang deh. Kau jenenge orang larani. Neng mirang-mirang ke jano mirang laku to mengiki orang kacen. Ape aja nanti mau ngapain tenang jano mau dicorok-corok ke wah aku nongkono yang bunyi manting gue kangen edah tenang wah seneng terus Setyaki terus maju meneng si kok saya jauh sampai yang maju meneng kok maju Setyaki bagus ini bro aneh-aneh loh ini salah pulau raus-raus saken kok panah pulau saken larannya gak apa? Wong ini dijotosi ini orang iso males ditonton biayu kayak koyok lo ini kuwedi pengen males lagi ya? Iya ini nek kowe males karo urku Dara Janaka aku sing ora trimo. Malesipun kalian sinten? Itu kan dhewe, kowe ora ndek pikiran to. Sopo sing arep tak wales sak karepmu ning aja urku Dara karo Janaka. Urku Dara ning ngantem ping pira itu kan Janaka ning mantep ping pira itu. Dibuke karo sing tok ajar mau. Estu napa? Iya. Wah, anyur mawe. Bapak-bapak
saking senenge natural lu Bang Setyaki kok nabrak kowe. Wah bungae kae wong bocah bungae. Hei! Aku tak nonton Setyaki yo jajan to. Ayo. Wah, gunake sikil kena, tangan kena, kuku poncanaka kena. Wah, gleleng men, gleleng wae terus. Slak. Esok dah. Siji. Opo ditungi wis ben. Loro. Pitu. Lulas Rolikur Seket siji Waduh pate aduh menbeng Sangang puluh babat Satu selikur Wasen kon manes Wasen putar Malah kewirangan ora karu-karuan. Waduh, no papa gue tak.